Bocah sing konyol déning Sindu Wahyu. Ing sawijining dina ana bocah pelajar kelas 3 SD. Bocah iku jenenge Tegar. Tegar iku bocah sing pinter lan ganteng nanging Tegar duweni kebiasaan aneh sing ora dingerteni akeh wong. Ing sawijining dina, pas Tegar isih melu pelajaran, Pak Guru heran karo Tegar amarga dheke aneh banget. Banjur Pak Guru takok marang Tegar, "Gar, apa mau kowe ra sikatan to?" Tegar kaget amargane gurune ngerti kebiasaan aneh Tegar. Banjur Tegar jawab, "Nggih, Pak. Kok Pak Guru ngertos?" Banjur Pak Guru jawab malih, "Iya, Gar. Kuwi untumu isih ana regetan bekas panganan." Kabeh kancane Tegar ngguyu cekikikan. Ing sawijining dina, Tegar nglakokake kebiasaan aneh maneh sing gawe kabeh kanca-kancane heran lan guyu. Pas kuwi Tegar mangkat sekolah nganggo klambi turu amarga dhewe ngira kuwi mung mimpi. Pas kuwi kancane Tegar takok marang Tegar, "Loh Gar, kowe sekolah kok nggawa klambi turu to?" Banjur Tegar jawab, "Ora, genah iki aku wis nganggo seragam lho ya. Mosok ora padha ndelok to?" Banjur kancane Tegar nyauri maneh, "Lah kuwi jelas-jelas kowe isih nganggo klambi turu, Gar. Apa kowe ra sadar? Mesti kowe mangkat sekolah posisine isih ngantuk karo mimpi ya." Banjur Tegar jawab maneh, "Lah dalah. Iya jebulane aku nggawa klambi turu. Walah, berarti aku nggawa seragam ki mung mimpi to." Banjur kancane Tegar ngguyake lan Tegar ngrasa isin dhewe. Banjur sakwise Tegar ngakokake kebiasaan aneh, Tegar sadar nek kebiasaan kuwi elek banget kanggo dirine dhewe. Banjur Tegar sinau supaya bisa luwih apik maneh. Ing sawijining dina, kanca-kancane Tegar padha kagum karo Tegar amarga Tegar wis suwi ora nglakokake kebiasaan aneh maneh. Pas kuwi, Tegar ngrasa bangga karo dirine dhewe amarga dhewe wis isa sinau kanggo luwih apik maneh lan ninggalake kebiasaan-kebiasaan anehe.